tinggal nak kok endah kok. Menakok. Endah. Sintren ala pogal. Bu. Endah tudung endah. Lagi nguyu lagi apa kuno? Berkepak di situ lagi ngapain? Endah tinggal na endah. Di tanggal ini kah? Di. Ala sindren ala di tanggal ini. Roy mindalangnya kayak orang temen. Endah sirah. Di. Penjebak. Ya Cina. Sintren jalak. Weh keliwat. Wah. Ya Allah Gusti, wong kene nembe bayana sintren kayang kainan widadari ne rupa-rupa mana sing ngaruh gini yakin. Saya aduh iya nasi ngaruh. Sampai kapan poise mau dibanding kono iku sih. Tok. Apa maning sih? Bocah iki sing awit lagyawan isi natan gawe wirang ning kita yakin. Penari ular ayu masing Bandung Pak Dongol bocah kian. Sintren beneran medangdan si dadangdan. Masa iya sintren di saweringkatan. Kuat nikone baik buncul menene. Ya endah amal perbuatan. Amal taken dosa wong ki. Iya. Menang tau. Bista Braja Utama sepisan lagyawan pindo sekian ping telu niscaya jampine reang mandi. Tulung wong kene aja sing ngaruh. Iya. Sampean guru barongsai. Guru tulung wong kene barongsai. Bro, nah lamun macan huruf durung, bro, paling gening Taman Safari dalam macan ya. Dinagian wong Tanjung Rasa, insya Allah bakal ndeleng secara live, original asli bocah kina rapatak dadak na macan. Tolong sing cilik nontonnya aja ning Arab bokatan mencelate ning iya dingin. Bosek subuh. Kesubut ningan. Bu, Pak, adek-adek njaluk dukungan doane sebabnya kula kuwis pindo digawe wirang bae ning satuan dawer sekian sing nomor telune arep tak supatani di tak sulap-sulapan maning tak supatani dadi macan tukang syuting di Jom ya iya tukang syuting awas ayo nang awas tok ada murah giku iya kudu Bismillahirrahmanirrahim siap toh ditunda toh kek diungkap Salabim abrakadabra. Iya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, jamping go sunat. Sek. Nun. Iku sintren yang ngompol iku. Iku bareng arek Rengo kena. Ante kari. Jampi kanggo nang nyugu pedaringan diwacakan lah kon mese jampine ya Allah. Tau dadi raine bae, sirane buru-buru bae sih. Ya jare ono sing jampine bismillahirrahmanirrahim dibuka sih. Ya Allah, bocah. Ikan sampai tukang syuting iki kembui beto ke syuting. Wis mana-mana manjing. Wis iya isin kita punya. Bu, wong Tanjung Rasa majikan. Punten ya. Tan iya to nih. Macane tau dadi raine bae. Iya. Ya bagus tirang digawe wirang teman-teman sing lagyawan. Lamun metu maning tak betep yakin. Sek. Non Isin sek. ya isin ya sira mau gawe wirang ning isun. Yakin saya isin banget. Lamun metu maning yakin tak betep Bu. Iya gawe isin lagyawan sing nonton lagyawan. Lamun buru lagyawan gawe wirang kita yakin. Dengan segala hormat hadirin yang berbahagia.
Kula nyuwun agung pangapunten bokatan rencang kula semena-mena. Tania bisidar yang 200.000 negemuyu. Hei, dirimu lagi apa-apaan? Isin se. Ya isin wirang ya, sira mau gawe isin ngreang bae. Asale sih. Asale apa? Tuh nganggo bocah sunat cek kanggo sini. Iya. Salah ya se. Salah macet ditane ya. Punten ya Bu, asale. Kok dingin gak? Sira kula nang tawadon sih. Campur. Wong kene ka wong wadon ku pirang-pirang delon gemblong-gemblong, ayu-ayu pirang-pirang. Iya ya. Sing awit enom sampai tekang tua pirang-pirang. Iya. Bakal wong wadon niku duweni pertahanan. Pertahanan siapa sih? La ilaha illallah, duwe benteng. Hah? Ning kene iki loro, sira membarangan mung siji. Bener. Sijinya kemana? Berarti ketinggalan kini Masa se. iya? Ketinggalan. Hei! Kemaning. Mana? Ketinggalan ning jero. Beli. Masa iya sijinya diburuk? Akibat salah coba. Coba pertahanan bisa geser. Kayak Susana bae. Cong dali ning ngarep entes pantes. Bro, Astagfirullahaladzim. apa sih sek? Pada baik. Enakan ya sek. Badingin. Jajan dali sek. Yang 17 tahun ke bawah tolong merem, matanya merem. Matanya merem. Ya Allah. Tan, pada baik di meg-mege. Taruh jajan ngarep. Saya pantes beli. Badingin. Iki. Mata mana? Tangan yang ngesor kabeh. Mata mana? Jelas. Jari sing sebelah kanan ya Allah Gusti je. Berarti sing sebelah kanan wis jelas, sing sebelah kanan wis jelas, tinggal madep ini. Nah. Jelas ya sek. Jelas gelambren kayak mbok tua reang. Bari andul-andul kaya sek. Andul-andul. Asli ini Bu. Asli. Ya Allah Gusti. Punten ya Pak, Bu, bokatan arep nyewoti aja ning kula sing dadi sintren. Widadari pating klayap, Bu. Iya. Ana sing disir ning lakine kedik, gembolane digawa. Ya emang gawa pakaian kan. Oh, kae kan. Iya. Punten ya, Bu. Permisi kula nek arepan balik visit. Arep baliknya mendek. Ya baliknya ya mana jati barang, dah wong jati barang. Aduh sing jati barang sintren kayang kainen ku wong kene. Iya, kesuwun sing wis sawer kon Kesuwun ya Pak, Bu, bokatan Iya. arepan nyewoti, ngene Iya. nek arepan dadi macan ki man sing dadi macan raine bae dadi mereka. Punten ya. Ya wis ya sih ya. Iya. Kita arepan. Arep balik. Ya Allah. Yakin min mele pada baik. Kayak karo boket deket mega. Mau ke pada mendilak beli kan asing ciliknya kah? Sek, Nun. arep Apa maning? salin celanane masih ning kurungan. Wah, ya ketinggalan ning kanan ning swarga. Sing bener gak sek? Ya iya. Kongkon gobat gabet bae sek. Ya Allah, ya anak. Mereka. Iku delengan di plastik iki. Kok disit sek? Kok disit temet disit ya sek? Ya Allah, ai dadi dandane ora ning swarga ora. Ya Allah Gusti min. Punten ya Bu. Teman-teman reang ditipu bocah kuwen. Palsu ya sek. Gembolane kari ora kelingan digawa melayu. Ku dadine rahasiane ketangguhan ora sek. Aja cengungi pendas wis butak iku. Punten ya Pak, Bu. Baduke pada bae karo majikan. Iya majikannya pada karo MC ya. Iya. Wis sek ah. Wis Kita marepan. digawa mancing. Digawa mancing to. Punten ya Bu. Bu punten matur kesuwun konon. Iya alhamdulillah. Wis. Sekian acara sintrenan sampun terlaksana. Kula nyuwun agung pangapunten amit sing seageng-agenge, mohon maaf yang sebesar-besarnya bila mana banyak kesengajaan yang disalah-salahkan dari kami, karena ini merupakan kesengajaan untuk menghibur Anda. Nah hadirin yang berbahagia, untuk selanjutnya dari Sobul Al-Buka adakan momen keluarga, yakni ada acara kaul plus acara temoan.
Assalamualaikum. Isa bengen lagi sengsara. Garepan mangkat ning luar negeri, anaknya kawin. Sekiye wis duwe milik rezeki, nang posya sira gede, boro-boro durung duwe anak, wis duwe anak, wis duwe putu. Lamun mimi wis duwe rezeki, garepan ditanggapaken organ. Dan masih ngendi bae lah. Jadi sekiye wis duwe milik rezeki, mboke dadi kentar, kentir ke gawang banyu, kabur ke gawang angin. Kentar, kentir kabur ke gawang angin, kentir ke gawang banyu, lubar luar, menusa ora duwe utang, dewa aja lagi, tarik. Tinggal mulus rahayu rezekine rohimin. Anak soleh. Ya, inggih, matur nuwun nggih sampun kinaksinan sedanten. Lubar luar boten wonten utang diutang ucap. Wong tuane sing ucap sinalika bengen lagi kawin ora sempat dijejer pasang. Saniki alhamdulillah oli barokah sing Gusti Allah kesaksenan dumateng panjenengan sedanten. Senok tania kejejer pasang sinarengan senang rohibin. Mugi-mugi dadiakan rumah tangga sing sakinah mawadalan warahmah. Moga-moga rumah tanggane sing hakiki harmonis lan tentrem ayam, sing kathah rezekine lan panjang jodone. Amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. La haula wala quwata illa billahi alil azim. Amma ba'du. Al-Fatihah. Amin amin ya robbal alamin. Nah, saniki sampun kinaksian dumateng panjenengan. Alhamdulillah ya Mia, wis ora utang ya Mia. Wis lubar luar kesaksenan kabeh. Mau lagi pengantin anyar ora sempet dijejer pasang, sekian wis dijejer pasang. Alhamdulillah. Saniki karanten wonten acara setunggal malih, acara temuan dados badhe dilaksanakan acara temuan. Nah mengko lamonan keluarga sing katae mutere teng andhap mawon nggih, kuwatir ngejebrot ning dhuwur panggung. Iya, bokatan keluargane sing arepan melu muter ning ngesor bae. Iya, ning dhuwure bokatan ngejebrot. Yuk, mangga saniki lagune Gaber. Tuli wong penganu temuan Gaber pengantin baru. Mangga bokatan sini ngesor arep melu muter ning ngesor bae.
Mamamut deketik, mamamut emang sayang selawase mamamut. Ayo muterin yang sor, Bibi muterin yang nono sor. majikan tua. Kali jenak yang sor no. Ayo muterin yang sor, bawatan jebrot. Mimi sing ditembangi, sarang mimi yang indah, mimi yang indah, bos Malaysia. Ayo temonin yang sor, temonin yang sor. Mimi Siti, Mimi Sisi, Mimi Susi sayang, Mimi Susi anu eman, Mimi Susi, Mimi Susi anu Mimi sayang. Susi, sing paling sayang. Kopi, kopi. Sareng nok ratnane keding rok ratnan. Ayo pindah yang sor, temonin Ayu yang sor. manok iis paling eman. Sing paling enak. Sareng mamut keding mamut mari sing paling sayang, sing paling eman wong kene mamai karnati anu sayang. Mamai karnati mamut sayang. Mamamut paling sayang. Di sawan Di sawah-sawah. wadon lanang si pengantin. Mamai karnati mani mamai karnati. Manis meseme Aduh manis meseme karo somai karo somai. gawe-gawe bunga. Hari gawe bunga. Sing dadi lanang Sing dadi lanang. sumpit nitep Mamai karnati. Apaan wijaya Kembang wijaya. sing dadi waduh. Sing dadi wadon. Selendangnya pelangi harum-harum bawangi. Harum awangi. Aku Mama Mut. Ayo Kang disambungkan. Mama Mut. Mama Mut tadi. Sulasi sulian dana. Sulasi sulian dana. Wong asih Mama menang Mut. rimi. Aku Mama Mut. Wong asih mumpung ning dunya. Nasi mumpung ning dunya. Titiran ning dhuwur gunung. Knock in story knock. Ning wite Nagasari. Pikir kula siwak bingung wong Tanjung Rasa. Pikiri senok siji. Pantes di sawah lanang lan wadon si penganten. Hari si pengantin. Duh manis mesem menok tania karo somai nang rimi gawe bunga. Ari gawe bunga. Sing dadi lanang. Sing dadi lanang. Sumpitnya kembang mimi tuan rumah. Kembang wijaya. Kembang Ayo, Mi. wijaya. Sing dadi wadon. Sing dadi wadon. Selendangin pelangi
ucapaken matur kesuwun sangat kepada keluarga besare Bapak Rohimin bareng Ibu